sekar kadung ya Allah biya ya Allah biya ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biya ya Allah biya ya Allah bi husnil khatimah. Hey yo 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 hey ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Gelaring budaya agun sang Maulaya sholli wa sallim taiman abada ala habibil khairil khalqi kullihim mislal qamamati anasaro syaira antawil mizara wa hadisinil ajiri hammi aksatu bil qamari syakinallahu mingkul bil misbah ana mabruro baqosani Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wa maha wal gharumin karun wa bil haramin wa kullu tarasimi zalaku syara'i mahafi abi fasidhu bil qamari sidqul amzarima wa hum yakuluna wa bil khairi min alihi Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim anu mamado wa takunal khobutan ala khairil bariyati anta susawa anta ummi anu mamado wa takunal khobutan ala khairil bariyati anta susawa anta lang ingkang mila mangungkung gelaring budaya Jawa loy Cariyos aprang tanding warok ing medan logo Duk rikala kawuri Suramanggala Twin Suranata riwus nyohab paprangan ing wewengkon wana Tegal Seruni kanthi warok-warok sekti mandraguna saka Gunung Gedhe Twin Gunung Cilik ingkang sami adu kasekten kanyata padha imbange padha sektine padha unggule mula wanci dalu menika badhe ginelar
paprangan ing Warok Suramanggala tuwin Suranata ing pangajap saged amboyong Dewi Sangga Langit kinarya dadya putri ingkang sembada badhe kaboyong usana kados napa cinarios apranging warok sekti ing medan laga wilujeng hamirsani. Sajroning pirang-pirang wulan pirang-pirang abad Warok Suramanggala ora bisa nyanding Dewi Sangga Langit rikala dina ingkang wis kapungkur ana ing papan Tegal Sruni Sela sawijining wong kang tak tresnani Dewi Sangga Langit ora bisa gelem tak sanding ana ing papan kene ya mung siji laknat keparat wong sing tak ora tak jeni Dewi Sangga Langit sing tak tresnani sing nyingkir-nyingkiri aku ya mung dlondongare Warok Suranata. Suramanggala Suranata aja kakean sumbar kan nyata kaya-kaya peperangan wingi wis padha imbange nanging kudu eling lho nadyan to warokku cilik-cilik nanging kanyata kasekten unggul kanyata iki pecut samandiman kan suarane mecah angkasa kang bakal uga dadi asrana ngasorake marang kowe Suramanggala. Suranata Ya aja mung glelenganmu sing tak banding-bandingke marang aku. Ya Ana ing papan kono aku wis ngerti dlondongane Warok siswa-siswamu. Ya Anggone gegladen sing tak jenenge pecut samandiman mecahke angkasa paribasane nanging Suramanggala ora jan patiya wedi. Suramanggala Suranata pecut samandiman iki kinarya pusaka kang sapa kuat anggone mecutake ing kono bakal kadunungan wahyu kasekten yen to aku wis kanyata yen to kowe apa ya bisa sing tak gung-gungake ya mung siswamu delondong-delondongane Warok coba cekelen Suramanggala sing tak banding apa kaya ngapa yen to kowe kan nyata sekti nyekel pecut samandiman kowe pancen ora percaya nalika ana ing papan Tegal Sruni pecut samandiman wis tak kuaseni ana ing papan kene. Oh aja kakan sumbar Yo, Suramanggala. Cukup. Waroke Gunung Gedhe, Mara Gage. Aja kalah asor, aja gampang diasorake. Kaya ngapa kridane waroke Gunung Gedhe. Sawangen to Suramanggala. Sing tak wedeni delondong-delondonganmu Katone gagah
waroke Suranata. Suramenggala Suranata waspadakno kridane warok-warok saka gunung gedhe kang bakal tanding papranganing palagan kene. awake dhewe namung perang samandiman pecut ora ana rambunge. Yo, Ananging siswa ora tak tandingi ana ing papan kene. Ora guna. kaya ngapa waroke gunung gedhe tanding kalawan gunung cilik? Para siaga. Siaga, sampun siaga napa dereng? Sampun. Sing ana mburi urung kompak. Sampun siaga napa dereng? Ampun. Waroke gunung gedhe siaga napa dereng? Giat tandang karya dlondonge Suranata. Hey ha, hey ha, hey ha. Oh, Suranata, Suramenggala. ana ing papan kene wis sanyata para siswa-siswaku kagolong kang gagah prakasa. Kaya ngono. Apa kowe sawijining ora wedi karo para siswa-siswaku iki? Saiki wani sesuk wani ora ana kang bakal gigrekake. Lak pancen nyata-nyata kowe ora wedi anggone para siswa-siswaku iki gegladen ana ing iki. Didelok tandang gawene Coba warok gunung gedhe pun siaga napa dereng? Rungok warok-waroke Suramenggala sampun siaga napa dereng? Giya Budal tandang budal. Oh,
tane handelira sang Prabu sasra bahu ing maes pati aran patih suwanda lalabuhanipun kang kinlung triprakara guna kaya purune kang den antepi nuhun nitrahu tama para siswa-siswaku ana ing papan watu tiranggene aja gawe warok Suramenggala gelo atine nanging gawe seneng ana ing padepokan watu tiranggene do siagakna paribasan otot kawat balungmu wesi aja gawe sembrono lak wis sampun siaga ta iki lak wis sampun siaga ta iki sampun lak wis siaga budalke alon-alon ae
sing prangkup simo marong alas tobat iyo hae barane sang saya rame waro sendi kabase prajurit waroke gunung gedhe wani tanding aja gawe gelo ning atiku zaman wis akhir zaman wis akhir ale jungkir negara Apa Suranata siagane Suranata akhir zaman akhir
ini goyang akale jungkir nendaran zaman wis akhir bumine sungsang mamu pikir imam rusak. Waspadakno Sura Menggala. Suranata Yekti ki wis ewansine adu kasekten antarane dlondongmu kalawan dlondongku. wis lingsir bajute ing wengi aku otese ora trima. Unggulna warok sing sekirane sekti ing gunung cilik. Tetep ora percaya anggonku para gegladen ana ing kene ora iso nyanding Dewi Sangga Langit. Aja kakan sumbar buktekake. Buktekake Siagaja. Babatono Pangeran Soti Laksono Allah ya Allah. Babatono Pangeran Soti Laksono Allah ya Allah. Pangeran de paring sandang paring pangan paring welas kawulane Babatono Pangeran Suti Laksmaya. ya Allah Babatono Pangeran Suti Laksmaya. ya Allah Pangerane paring sandang paring pangan paring welas kawulane. Babatono Pangeran Soti Laksono Allah ya Allah. Babatono Pangeran Soti Laksono Allah ya Allah. Pangeran de paring sandang paring pangan paring welas kawulane Suranata Ya, Sura Menggala. wis wayahe anggone dadi puncak ing anggone gegladen. Ing papan iki gunung gedhe apa gunung cilik kang menang, gunung gedhe apa gunung cilik kang asor. Kowe tetep ora iso Ngalao Balio aku ora arep ngalah delondongane Warok Suranata. tinimbang kewirangan ning papan kene mumpung durung bacot Aku bali. urung trima yen para siswa-siswaku urung kerambungake delondong-delondonganmu ana ing kene. Bacot nekat Sura Menggala. Sing gedhe Delondonge gunung lawan gedhe. sing gedhe. Sesuwane Suranata. Sing cilik lawan sing cilik. Maju. Maju, maju ana ing kene.
sekten. Deloken niki. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim sloku batok elailo sirapa menyang solo lae payung mondo kajentit lolo lomba wong mati ora obah obah medeni bocah yen urip oleh duit. Londongane sampar kono wae. Sampar ndase. Aja kalah. Aja ngisin-ngisinke Suramenggala. Aja ngisin-ngisinke. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim suku batok ilailo sirapa menyang solo oleh payung mondo kajenthi lolo lomba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip. Suramenggala Cukupno. Cukup. tanpa guna yektine padha sektine padha unggule ning kaya-kaya Ana ing papan nrimake aku urung iso ngrambungake nanging gurung rasa lega atiku yang urung iso nyanding Dewi Sangga Langit. sing sapa unggulan sekti kono bakal kelakon lan kasembatan nanging Piye? kaya wanci wong iki ora prayoga dlondong-dlondong warok padha sektine tak bacokake tak enteni ana ing mantren. Aku tetep ngenteni kowe ana ing tanggal 9 papane ana mantren Jombong tak enteni ana ing papan kono. Glondonge Ora Gunung trimo. Gedhe Bali Jarum wong manis sembarang jarum wong manis sembarang jarum api jarum wong manis selendang sundan di atas kaca jangan nulis wong manis di atas kaca api nulis wong manis di atas meja.
Yo. Ayo dadi. Yo. Ayo. Ayo sok. Awas.